siap.
dangkuni Kang Bawor. Jajal aku pengen ngetes sampean Kang Bawor. Apa? Ben peyayi mriki ngerti Bawor kiprahe jajal dibuktekna. Nyong apa? Ya iya. Janji peyayi. Serampat jal Mas digolet. Peyayi kene ki anggere ngerti nyong kiprah wis pada biyunge maning ya Yong. Bakul tahu ya biyunge ya. Turu gasik ya. Nek Bawor kiprah turu gasik biyunge ya. Turu saking senenge kaya gue tuh. Oh, nek Bawor kiprah ki saking senenge. Iya terus turu iki. Oh, terus. Jal ayo Mas. Nyong siki nggawa Bawor pengen mbuktekna Bawor jajal. Bawor ki lemune gede kabeh serba gede. Pragakna bisa kiprah apa ora? Masalah kiprah kan rebes pokoknya. Rebes, beres rebes. Apa genti? Beres. Oh ya beres. Ana beres-beres rebes. Berarti Rika utang ora dipikirna ya rebes-rebes. Sapa? Rika. Apa-apane iki yo? Iya iku. Serampat jal buktekna. Yo. jauh tinggi Kang Pawon
angger bintang kecil. Ya sekarep-karepku dhewe wong lambe-lambeku dhewe. Tinggi. Nek jeruk Lah ya liyane lah. Liyane jeruk lah. Angel lah. lah ya ora angel ya tujer kuwe. Tujer. Iya. Tujer tuh langgar kuwe. Langgar jeruk pentil jajal. Ayo. Jeruk pentil-til. Salah ya gue. Oh, Jenengane saru. Oh, saru. Langgar jeruk pentil. Kecut. Oh, iya. Mergane ada pentil. Oh, nak jeruk. Anu masih kecut. Ya. Nggih, monggo Kang Bawor gantosan kali kancane kata kancane matur suwun. Digili